Aduh dah. Ket mau ora isen nek. Kelilingan. Aja kecap. Aja kecap sambel ambekan saus. Wis karepmu. Dhewekno, dhewekno. Pentole 5.000-an dadi loro, Lek. Pentole 5.000-an dadi loro. Gede, Lek. Gede. Dadi loro 5.000-an. Sedap nggih? Nggih. Resiko tanggung dhewe iki malah. Ini ngupload kok menang-menangan. Wes sampai menang kok. Kalau sahur-sahuran dong. Oh iya, nggak apa-apa. Masih dilayani kok. Cendolane ndi iki? Iku cendol kono. Iso tara, gak iso ya wis. Malah mek cendol kono. Sik urung metu kok digrogi kowe. Ngantuk ayo. Belum waktunya keluar. Ngilang stres. Sok godang ae. Iya, Dok. Ketan. Ngarang ketok irunge. Ya wis ora apa-apa, Le. Ya, sing kantonge bek sapa? Ya, gak sampean ta. Karyawan kan penting kan kantonge bek. Ya, sak karung ora apa-apa, Le. Katok-katok kok awakmu. Katok-katok kok. Ya, wis ah, gak usah mulai, Mak. Iya. Ditinggal dhewe. Lah ora ana sing masakno berarti. Tinggal kabeh no? Sitoke malah bojone. Sitoke tinggal Semarang. Acara apa? Acara apa? Sausnya dua apa satu, Kak? Satu, oke. Kedap ya, Kak? Maaf lama ya, Kak? Enggak kok. Cak pinten, Kak? Stop. Tekan.
jam 6, Kak. Ya. Kalau camping 24 jam, Kak. Ya, kalau ini jam 6 saja. Weekend. Dibaresi mau. Ya. Tapi sampean ndek wong rasaku ning kene sore nggih. Datangi. Heeh. Ketoke sampean kurang marem. Nek niki blora kan dereng puas ketoke sampean. Enggak, tapi camping kalian. Oh, camping ya 24 jam. Nanti besok kan ketemu lagi, kan ke sini lagi. Ya. Kan iki mbah kok kepengen ke sini, tak biasanya enggak Biasanya tempuh di mana? Biasanya niki kula keliling. Oh. Kale teng sekolah ndik wau alhamdulillah anaknya pulang pagi. Kan ngurusi anak. Nggih, lah ndik wau alhamdulillah pulang pagi kan masih niki napa pengenalan murid baru. Heeh. Dadine alhamdulillah, dadine bisa ke sini. Biasanya kan ngurusi anaknya. Nggih, liburan kemarin alhamdulillah di Maros. Soalnya kan sekolah. Punten nggih malah curhat. Enggak ada sini kula pedagang keliling, Kak. Oh, ada. Iya. Nanti sampean kan tak upload di TikTok Mbak Kepo dan YouTube-nya Mbak Kepo. Belajar ngonten, Kak. Tapi sampean jadi artis ya. Amit. Nggih. Siap. Ye. 20 Ye, ya. 20 juta. Loh, duit sampean sitok njaluk akeh, Kak. Guyon ya, Kak. Oke, 10 juta ya, Kak? Nggih, matur suwun. Makasih ya. Dadah, Kak.